Nek riyen gurune pinten, Bu? Gurune nggih sak kelas siji. Guru agama nggih wonten, guru agama Katolik nggih wonten. Berarti wonten 6 guru, nek wonten 6 kelas. Nggih, 6 kelas. Gurune iki Pak Murtijan, Pak Mangun, Pak Suro, Pak Wisula, Pak Darmo, Pak Adi. Ketoke riyen Klase ning kelas riyen ki sak kelas ki 40 punjul Mas. Mboten kaya sakniki sekolah ke pet-petan niku sak kelas ki 40 punjul. Lha do sangu mboten, Bu? Sing nggih sangu napa gak mangane rangan kok sangu. Iki golek jambu londo niku teng loji niku. Nggih lataran loji niku wonten jambu londo. Jambu londo niku rak kembange abang. Kembange mon pun enak Mas nek ora ana jambune. Jambu niku enak banget sakniki. Nah, sakniki pun mboten nonton sakniki. Ariyen ya kula nek esuk kae puput golek. Ten iki mboten jambu londo. Nepu Jambu londo. Jambu londo niku jambune abang. Abing ning kembange nggih abang. Jak kaya jambu air niku lho Mas. Oh, ya, Mbak. Kaya jambu air. Ning kembange niku enak.